zikir, Tapi, sergap mulang, benar. sergap Tapi, maca kitab, ya. pikirannya gak macem-macem. Minimal, walaupun ngurusin dunia lah, gak macem-macem. Jadi gak macem-macem. Mulanya bener gaya Allah, ala bidikrillahi tatma'innul. Di samping ya, kalau ini nanti di tanggal di Mbah Mun, itu dulu puncaku kerasan tegak, kerasan Mbah. Apik pondoke nggih biasa mawon roh mergo apa yo dumo dumo mergo apa dumo dadi kerasan santri nopo dadi iku yo gak lepas teko dumo teko dumo mulane dumo niku ndadekno ayo mulane fa sholli alaihim inna sholataka sakanul ono sak dhuwure dumo neh iling mau. Ngene man syaghalahu zikri wa qira'atul Qur'an a'taituhu afdhala ma u'tis sa'i. Wong kapan sibuk zikir, sibuk maca Qur'an, ora kepenginane diomongno kabeh, diparingi mergawe karo Gusti Allah. Alhamdulillah.